Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Pada sahabat-sahabat PAC GP Ansor beserta Kasat Koryon Banser Kecamatan Bandungan, sahabat-sahabat calon Banser di Kecamatan Bandungan yang saya hormati dan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kita puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita bisa bermuajaah dalam acara pengenalan kebanseran. Dalam hal ini tidak ada halangan suatu apapun. Kita syukuri dengan kalimat tahmid, alhamdulillahirabbil alamin. Semoga sholawat dan salam ditetapkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita tunggu-tunggu syafaatnya dunia sampai di akhirat. Allahumma amin. Sahabat-sahabat semua yang saya hormati dan yang saya banggakan, sebelumnya saya mengenalkan diri. Nek ora kenal ora raket ora sayang, ya. Saya adalah Sularno MP, sarjana hukum di Pendidikan Latihan Dasar Banser di Satuan Koordinasi Banser Kabupaten Magelang. Saya adalah Kepala Satuan Koordinasi Cabang Kabupaten Magelang. Alamat saya Kajoran, Desa Pak. Desa Pandaretno, Kecamatan Kajoran, Kabupaten Magelang. Jadi Magelang sebelah kulon, mepet Wonosobo. Kaliabu munggah, Tunggangan nganan. Nah, setelah Tunggangan juk nganan. Nah, niku. Sahabat-sahabat, mohon maaf saya bilang sahabat ya, di dalam organisasi kepemudaan sahabat. Jadi sahabat-sahabat semua yang berbahagia, bahwasannya kita untuk apa atau berorganisasi, ngopo kudu melu organisasi NU meneh, Banser meneh. Jadi organisasi Nahdlatul Ulama itu organisasi berdiri sebelum ada yang namanya Indonesia. Masih ponto-ponto, masih ponto-ponto itu masih banyak kerajaan, suku-suku yang terpisah dan tidak bersatu. Namanya disatukan oleh kerajaan dulu namanya Nusantara. Sehingga dari para alim, para ulama dulu munyai siasah, cara saiki jenenge politik. Tapi politik dalam organisasi Nahdlatul Ulama itu politik kebangsaan dan kemasyarakatan, bukan politik praktis. Sehingga tahun 1926 berdirilah Nahdlatul Ulama. Berdiri sudah Nahdlatul Ulama yang dipakarsai oleh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Simbah Kiai Wahab Hasbullah, Simbah Kiai Bisri Samsuri dan yang lain. Nah, sing sepuh-sepuh wis dadi siji, Pak. Wis dadi siji sak saeka praya gawe wadah negara sing merdeka tanpa penjajahan. Cara ngibadah ya men aman, masyarakate ya men. Ayem, tentrem, tanpa tekanan dari penjajah. Nah, dan itu berdirilah namanya Indonesia. Jadi para pendiri Nahdlatul Ulama itu dulu ikut memperkasai Indonesia. Makanya di dalam semboyan Banser, NKRI harga mati. Kuwi ora tiru-tiru. Ora tiru-tiru, ora gawe-gawe, itu manut dawuhe sing sepuh. Wong tuane dhewek milu ngedeke Indonesia, dan kewajiban organisasi besar kita Nahdlatul Ulama dan Bandungnya harus memperkuat dan mempertahankan NKRI. Bisa dimengerti? Jadi ora kaget cok ana wong jaba ngomong nek NKRI karo kaya tentara-tentara, kaya polisi-polisi, kaya pejabat-pejabat ora ngomong ngono. Enggak. Banser muni NKRI harga mati itu karena wong tuane Banser yaiku kiai milu mendirikan yang namanya Negara Republik Indonesia. Dasar-dasarnya negara itu adalah Pancasila. Para alim, para kiai itu pun ikut membedani berdirinya atau terwujudnya Pancasila sebagai lambang negara Republik Indonesia. Dan satu-satunya organisasi Islam, nah, banyak negara Islam dulu, orang yang NU tok, Pak. Muhammadiyah itu sudah berdiri sebelumnya 1912, ono PSI, ono Masumi dan sebagainya. Tapi semua organisasi Islam tidak berani membawa atau menggunakan dasar landasan organisasi yaitu Pancasila. Jadi satu-satunya organisasi Islam sejak dulu berdiri sampai sekarang yang berani dan siap menggunakan dasar organisasi yaitu adalah organisasi membawa azas organisasi yaitu Pancasila, yaitu adalah hanya Nahdlatul Ulama sing turun-turun tekan Ansor, tekan Banser. Nah, Nahdlatul Ulama itu punya badan-badan otonom termasuk Fatayat sing sepuh-sepuh wedok itu dulu wong wedok milu berjuang, Pak. Milu berjuang di kelompokke jenengane Fatayat. Nah, putra-putrane NU jenengane GP Ansor. Nah, sing nom-nom sing wedok sing sak umur karo GP Ansor jenengane Fatayat. Sing pertama Muslimat nggih. Pertama Muslimat, sing kedua Fatayat. Lah di GP Ansor itu ada dua semi banom, yaitu Banser dan Rijalul Ansor. Nah, saiki opo Ansor kuwi? Ansor itu pun organisasi kepemudaan di Nahdlatul Ulama yang berdiri bersamaan dengan berdirinya Sumpah Pemuda. Dulu belum jadi satu. Ansor dewek yang diprakasai oleh Mbah Hasyim Asy'ari, yang satu Banu jenengane biyen Anu namanya Ansor Nahdlatul Ulama, yang satu namanya Banu Banser Nahdlatul Ulama yang dipakarsai oleh Mbah Wahab Hasbullah. Nah, ini bergerak. Ini coro Ansor ini ngatur politik dan strategi organisasi. Wah, sing Banser ngatur strategi perang. Nah, dulu ya perang tenan Banser, ora kaya saiki, Pak. Dulu ya perang tenan, angkat senjata. Senjatane bambu runcing karo donga kan lho. Ini Banser dulu apa nang izib, saiki kasat koryone mbuh apal mbuh ora. Gitu. Jadi lawan iki yo senjata bedil dan mriyem, Banser anane tetep nggawa senjata bambu runcing dan doa. Berpendapat atau berkeyakinan tetap la haula wala quwata illa billah. Itu. Lah, zaman itu pemuda Ansor dan pemuda Banser dijadikan satu. Ya. Yang Banser itu dijadikan karena ini podo-podo kuate yang mendirikan UI, jadilah semi otonom GP Ansor. No. Jadi nek Banser kuwi mesti Ansor, Pak. Karena Banser adalah anggota Ansor yang lulus pendidikan latihan dasar itu. Jadi di Banser itu ada latihan-latihan, ada pelatihan. Jenjang pelatihannya pertama masuk dengan Ansor dulu. Ngerti Ansor kuwi apa? Berjuang nang kono. Nek wis gek mlebu Banser. Jadi anggota Ansor yang lulus pendidikan latihan dasar. Di dalam latihan dasar itu Banser akan dididik tentang semi militer. Jadi kalau di klaster ya kita bekerja sama dengan aparat pemerintah, termasuk alat negara yaitu TNI, Polri. Gitu. Dididik semi militer sehingga di dalam Banser itu menganut atau ikut dalam sistem komando. Seragam tuku dhewe, ngepam bayar dhewe, sing penting manut komandane. Kalau sudah manut komandane, yaitu ya harus manut komandane. Di dalam Banser seperti tadi ada duduk siap gerak, itu di dalam di klaster ya seperti itu, Pak. Memang dibimbing kedisiplinan militer seperti itu. Arak udut ya kudu izin karo komandane. Kabeh kalau sudah sistem komando, semua tetap siap melaksanakan tugas. Nah, di dalam sistem komando itu ada kembalikan untuk menerima komando itu dengan cara konfirmasi atau koordinasi. Misalnya besok ada PAM di Salam Kaci, nek Banser yo siap laksanakan. Ning berhubung ada alasan yang syar'i, misalnya garwane babarang misalnya ngono ya, nek Banser ya siap laksanakan. Mohon petunjuk, istri saya sekarang mau melahirkan, posisi berada di rumah sakit, mohon petunjuk komandan. Nek komandane lah kudu bijak, ora kena men sing bayan-bayan sing ngepam ya ora, karena komandan Banser bijak ya itu harus, oh ya, selesaikan tugas keluargamu, sudah selesai bisa merapat, sesuaikan dengan teman-teman kamu, siap laksanakan. Itulah Banser. Nek Ansor ya ora ngisok ngepam insyaallah gitu ya. Banser memang dididik untuk taat dengan komandan. Banser dididik untuk disiplin melaksanakan tugas, itulah Banser. Banser misalnya saya 100 Satkorcab, aku nggawa baret kok kupluk, nggawa baret kok udut ngono, seneni, Pak, karo propos. Ndak ora ono, Pak. Nek udut mesti barete di samping kiri, di pundak kiri, gitu. Jadi itulah Banser. Jadi memang dididik. Sepenting marut komandan, ora ngerti rembugane ngarep, sing urusane rembugane ngarep. Banser kok gelut ngono, sing ngurusi. Nanti komandan perintah dengan lembaga hukum di organisasi. Ora susah, Pak. Kalau kita melaksanakan tugas sesuai dengan perintah komandan, ora yo sak karepe dhewek. Ngojo tiba seragam Banser nyewek rono rene, ya kuwi ya tetep tanggung jawab pribadi. Gitu. Nah, kalau sudah pas tugas ya nanti yang ngurusi ada di situ ada petugas yang namanya LBH GP Ansor gitu. Nah, di dalam Banser itu kok seragamnya beda-beda, Pak, misalnya. Banser itu ada empat satuan khusus, Pak. Urusan kedisiplinan organisasi, kedisiplinan anggota Banser itu diurus oleh namanya Korps Provos Banser. Di Provos ini ngerti ini ya disiplin, nggo seragam kudu apik, kudu bener, nggo tali sepatu ya kudu bener, nggo tali sepatu ya kudu bener, Pak. Nggo baret ya kudu bener. Sing orang itu ya Banser kok ana barete ana menceng nengen, ana menceng ngiwa. Misalnya pasukan ya mencengi ngiwa, Pak, gini misalnya. Tapi nek Provos mencengi nengen kan itu lah. Jadi itu memang aturan. Orang itu kok, oh, baret itu beda-beda. Ya, Provos standarnya ya beda. Ada satu lagi, ada yang kedua satuan khusus masalah lalu lintas. Jadi Banser lalu lintas namanya Balantas. Itu ya ngurusi tentang lalu lintas. Kuwi nek kon liyane ora ngerti. Disiplin banget ya ora ngerti, ini ya lalu lintas. Dia dan itu akan diberi ilmu oleh kelalu lintasan. Di sana di dalam Diklatsar ya nanti yang memberikan materi itu ya mesti polisi lalu lintas. Tapi nek sekarang sudah ada, karena yang di Magelang itu sudah kita sudah menerbitkan sahabat-sahabat satuan khusus yang lulus pendidikan khusus Diklatsus Balantas misalnya, itu sudah menjadi pelatih, Pak. Kemarin di Kaliangkrik itu yang pelatih ya mantan atau tamatan-tamatan Diklatsus Balantas. Kedua, masalah tata upacara pengajian. Wah, kita tamune sapa wae, carane lenggah nang ndi, saka ngendi wae, engko acarane transit nang ndi. Nah, kuwi jenengane protokoler. Ngoten. Seragame ora dureng nek pas dinas protokoler, seragam protokoler itu bagus-bagus. Rata-rata cah protokoler ke wonge meneng, bagus-bagus, Pak. Ya, karena dia bertindak sopan. Karena dia ke tamu, ke tamu. Dia disiplin dalam ngerti tata upacara. Carane upacara kenegaraan kepiye, apel pasukan kepiye, itu yang tahu adalah Banser protokoler. Ora sak-sake dadi Banser kok gari arah mlebu ngendi, Pak. Ana Banser ngah-ngoh nang jaba kae. Wong memang dia misalnya protokoler kok nang dalan ya ora iso, Pak. Cah protokoler kok ngabani ngono iso kuwalik. Oh, urusane keprotokoleran. Ya, mesti lengkap. Sekali ini ada acara pengajian, mesti komandan protokoler itu langsung menemui kiai, menemui panitia, kita tamune sapa, nang ndi nggone, mlakune saka ngendi tekan ngendi, pengawalane saka ngendi tekan ngendi, gitu loh. Nah, selanjutnya ada yang namanya Banser Bagana, Banser tanggap bencana. Nah, tentang kebencanaan itu seperti itu sahabat yang di sana itu Bagana itu. Nah, ini lulusan Balantas jadi Kasat Koryon itu Bagana itu. Itu urusannya nek kon nang Balantas kon ngabani ya kualik wae, Pak. Karena upacara ngono ya iso malah lucu karena dia taunya adalah tentang kebencanaan. Jadi di Banser ada Bagana. Nek di NU adalah ada kebencanaan namanya LPBI, Lembaga Penanggulangan Bencana dan Perubahan Iklim Nahdlatul Ulama. Nah, di situ delalah wong dipletet kuwi apes-apese wong. Nah, LPBI ketuane ya aku, Satkorcabe ya aku. Nah, iki sebagana ra iso polah. Karena apa? Diperintah Satkorcabe. Pinter Gustin, ketuane NU. Sing dadeke ketua LPBI komandane Banser. Karena anak buah Banser ana sing jenenge Bagana gitu. Selanjutnya yang ngurusi tentang kebakaran itu namanya Balakar. Dia akan dididik bagaimana carane menanggulangi kebakaran. Ada lagi maritim, baritim. Tapi di sini nggak ada, nggak ono laut apa ya. Baritim itu Banser maritim, itu yang ngurusi tentang laka-laka laut dan tentang kelautan. Kepiye carane laut men apik, laut men resik, laut ki men ora bena nanggone warga, kudu tanduri apa, kuwi urusane baritim. Oke. Selanjutnya ada Densus 99 Intelijen Banser. Nah itu nanti sing gondrong-gondrong, sing tatonang cah-cah Densus, Pak. Densus itu intelijen. Dia akan dididik oleh intelijen TNI Polri dan bekerja sama dengan stakeholder semuanya. Ada kejadian apa, misalnya saya diundang di luar organisasi, itu saya nanti berangkat itu rekomendasi atau laporan dari Densus. Aku diundang nang jobo, nah, ini jenenge nang jobo, nang intern namanya. Diundang Pak Bupati, diundang siapapun di luar organisasi, Densus dan protokoler ke sana dulu, Pak. Mohon maaf Bapak mengundang komandan saya ya, ngono. Ya, acarane opo, nang ndi nggone, arak ngopo, seragame kudu apa, komandanku ngomuni apa, ngono wis diatur karo cah intel karo cah protokoler. Jadi aku ki dadi komandan nek arak rapat ki wis ana tulisane, Pak. Dan nanti yang dirapatkan ini tujuannya ini, yang dihormati ini, ora ana komandan Banser kesasar. Karena wis takon dhisik, Pak. Itu sing disiki laku jenengane Densus 99 karo protokoler. Nah, ngono lho. Jadi Banser memang organisasi sing prosedur banget, Pak. Jadi prosedur banget. Nah, di dalam organisasi Banser ini dengan bisa paham apa to organisasi. Organisasi itu kumpulan orang-orang yang mempunyai tujuan dan mempunyai administrasi. Ini jenenge organisasi. Arak jenengane Banser kek, arak apa kek. Ini jenenge organisasi. Nah, termasuk tujuan organisasi Banser adalah khidmah. Khidmah, derek. Khidmah pada ulama. Khidmah ki apa? Derek. Nglayani para ulama. No. Jadi Banser ku ora ana bayarane, Pak. Ora ana bayarane, Pak. Banser ora ana bayarane. Tapi kita yakin niat khidmah. Wah, engko duwite cukup ngendi? Niatono. Nek dadi Banser ku wis niat murni nang Gusti Allah, insya Allah kabeh sudah diatur karo Gusti Allah. Man tafaqaha fiddin kafallahu rizqan haitsu la yahtasib. Man sapa wonge tafaqaha fiddin kang dhisike perkara agama. Iki kan dhisik perkara agama, Pak. Kafallahu rizqan sak temene Gusti Allah wae rezeki haitsu la yahtasib sing tanpa kanyono nyono. Kan ngeten. Jadi yakin. Jadi Dadi Banser kuwi aja susah. Aja wedi kere, Pak. Karena memang organisasi ini butuh duitmu, Pak. Kowe dadi Banser itu butuh duitmu. Nek jenengan duwe duit dadi Banser, insya Allah duitke mlaku nang dalane Gusti Allah. Kan ngeten. Butuh tenagamu. Nek kowe duwe tenaga apik, sehat nang Banser, insya Allah tenagamu ya barokah, manfaati. Kan ngeten. Banser butuh utekmu, pikiranmu. Insya Allah nek jenengan kuwi duwe utek sing apik, pikiran sing apik, insya Allah nang organisasi pun itu insya Allah nang dalan tur rel sing bener. Ora mungkin Banser kok duit tuh esuk do urunan, esuk do teko ngepam jeng-jeng misalnya ngono, mabuk misalnya ngono, ora mungkin, Pak. Walaupun Bansere cok mabuk kan ngoten. Lha memang Banser ki wong wis tua-tua kok, 20 tahun ke atas kok namanya Banser kok. Kalau dia itu berorganisasi sejak kecil dari IPNU ya rada aman. Nek sing ora saka IPNU ya memang bocah elek kepengin apik kan ngoten. Nggih mboten? Nggih, bocah elek kepengin apik. Nek dis rada elek barenge pancen urung dadi apik, dadi kepenak mawon kok. Luwih apik bocah elek kepengin apik njuk dadi apik daripada bocah elek ra kepengin apa-apa njuk elek terus. Ngopo kudu dadi Banser? Wong ya ora bayaran, ora oleh apa-apa. Jawab wae, amur aku dadi Banser, wong aku karo jenengan padha-padha dadi wong tani misale, padha-padha ring bakul misale, padha-padha ring nganggur. Amur padha-padha ring nganggur, aku duwe nilai plus 1, aku dadi Banser. Insya Allah aku ora duwe duit padha-padha nganggur karo jenengan, aku ora duwe pikiran cemerlang padha karo jenengan wong ring nganggur. Nek cara kok di pikiran cemerlang ya ora nganggur karena ning alhamdulillah tenagaku ana manfaate ring dadi Banser. Ngono. Kula iso nderek nglayani para kiai. Wis niku titik, Pak, ora mang di koma, Pak. Dadi Banser pengen jabatan, dadi Banser pengen duit, ra ono ruang, nggak ada ruang di situ. Niate khidmah, aku iso kerja, aku sehat, aku iso berpikir, muga-muga bondoku, tenagaku, pikiranku tak wehke, tak tasarufake nang organisasi ulama jenengane Banser. Bisa dimengerti? Itu tujuan kuwi, ku aja ngasih melenceng. Nah, nek mengke tujuane melenceng nang kono kuwi iki duwe tujuan liya dari tujuan organisasi, insya Allah ting mriku niku akan jadi orang-orang yang kecewa. Wah, getun dadi Banser, jebule malah rekoso. Banyak sekali, Pak. Aja meneh Kajoran. Bansere ya tilas preman kabeh, Pak, Kajoran itu. Kajoran itu Pandansari, Pandanretno, wah. Ora genah kabeh. Alhamdulillah, Pak. Teng desane kula niku mungkin nek jenengan krungu Pandaretno Pandansari nggon kaya ngono kuwi ta, Pak. Ning alhamdulillah sakniki, Pak. Banser iki kuat-kuat, Pak. Tenan, prinsipe kuat. Ning urung iso nglakoni apa sing dikarepake kiai. Ngono lho, Pak. Ning wis mek nderek kiai, pokoke dawuhe kiai serang-serang ora mikir kuwi nek Banser. Ana wong nglarang tahlilan, ana wong nglarang manakib, Banser wah ngamuk, Pak. Nek takoni jenengan tahlilan nggih mboten. Karena memang Banser dididik untuk melaksanakan. Jadi di Banser itu melaksanakan program-program yang dibuat oleh GP Ansor. GP Ansor adalah melaksanakan program-program yang dibuat oleh Nahdlatul Ulama. Jadi kerja Banser itu tidak lepas dari perintah para kiai. Ngoten. Lah, kerjane durung mesti padha tujuane, Pak. Jenengan tak kon kerja, Mas, jenengan kerja ngesuk nang aku ya, macul. Jenengan iso macul kok macul mawon kok mesti, Pak. Mau aku tujuane macul ke arah tak gawe nandur lombok. Iso tujuane aku macul tak gawe apa, ngerti aku, Pak. Ini jenengan wis pinter dadi Banser, wis ahli macul misalnya. Ngerti damel apa, Mas? Arep tak gawe nandur lombok ya mesti tak bedengi. Oh, tak gawe nandur pari mesti di luku, di kai banyu. Ini banyak sekali Banser sing laksanakan, siap laksanakan, urung ngerti oke, Pak, karena wong elek kepengin apik. Macul iso, siap iso macul. Yo teko paculi wae sing ngerti tujuane sing akon. Ngoten lho. Wah, bocah kae tekak kono dipaculi, dibedeng, jebule arep tanduri pari. Ya kan. Bisa-bisa saja, Pak. Jadi kita berorganisasi ya yang penting organisasi sing tujuan dan relnya itu dalam ranah kebenaran gitu loh. Oh, Banser kene nang dindi dienyek nang medsos di ini kok meneng ya, meneng nek Banser, Pak, karena itu komandannya urung perintah. Kalau komandannya perintah, jelas Banser ngamuk, Pak. Nah, karena komandan ini jadi komandan Banser itu ya memang harus teruji dulu, Pak. Saya itu dulu sebelum jadi komandan Banser di sini, kayak jadi anggota Banser, saya pernah dikirim nang dindi, Pak. Saya pas Paspampres. Jadi dari Pak Harto lengser sampai Habibie pelantikan. Itu di sana saya, Pak. Sebab itu saya jadi tim Orjaseba Operasi Jagat Sejuk di Wamena bersama Kopassus. 20 Kopassus, 10 Banser, 20 tim medis. Jadi satu pasukan Orja Seba. Rujuk dianggap Banser cukup terima rokok nang dalan ngono. Iya, gurih. Jadi di perbatasan saya ya pernah. Itu saya di sini, nah, saya nek kerja di sini, Pak, saya kerja di PDAM, Pak, temannya Mas Slamet, situ nek dengan lagi ngerti pensiun, Abah, itu ya teman saya itu. Saya di PDAM di unit Salaman. Jadi saya sebelum di PDAM itu, pas saya panggilan PDAM, saya masih itu pas lengsere Pak Harto. Saya termasuk tim 9 Tegopati, geger parkir timur. Sing nom aku tok, Pak, biyen, Pak. Pinter ora, Pak, anane siap, Pak. Jiwa raga saya serahkan kepada negara dan agama. Kan ngono nek aku. Itulah Banser, Pak. Jadi Banser dienyek nang medsos kok meneng ring ora diperintah karena kiyaine padha sabar. Nek kiyaine ngamuk ngono ya ngamuk, Pak. Itulah Banser. Meneng. Bukan tidak berani. Umpama kau keang ngono Banser Magelang itu akeh, Pak. Di Magelang itu termasuk organisasi terbanyak itu hanya Banser. Saya itu menjadi komandan Banser 2 periode, besok habis 2023. Itu sudah mendiklat dari Karnikatawa 19 sampai 28. Itu sekitar sampai 27 sudah 4.000 sekian. Sekarang sudah 4.000 sekian lah. 4.750 kurang lebih. Nanti ada kaset mah yang tahu. Itu pas saya saja, Pak. Jadi komandan-komandan sebelum saya di database Banser Kabupaten Magelang itu sudah 18.000 yang Banser. Kurang angsor, Pak. Ini database itu data Diklatsar dari Kartikanawa 1 sampai Kartikanawa 28. Wong 19.000 tak gerakake ngono nang Magelang ora ngebeki dalan apa, Pak, kira-kira. Dan itu terdidik semua. Nek komendane muni brangkang ya brangkang, angop ya angop. Walaupun ora krasa angop, itulah Banser. Nek takoni Banser, kowe kerja ngopo ngamanke kiai? Lho, saiki Banser malah do ngamanke gereja, ngamanke candi, kelenteng dan sebagainya. Iku apa tujuane? Kan ono Mas ini kan. Kan tanya, ngopo Banser nang kono, jare kuwi iki tentarane NU. Banser ke pasukane kiai, kena ngopo ngamanke gereja? Banser di situ ada sumpah Banser, namanya Nawa Prastya Banser. Gitu loh. Jadi sumpah Banser kuwi abot, Pak. Dadi Banser kuwi wis nyangga sumpah Nawa Prastya Banser itu berat. Karena nek Banser kuwi nek disumpah ya tetep secara syar'i. Secara aturan agama tetap menyampaikan atau mengucapkan kata-kata qosam. Beda aku sumpah jadi pegawai negeri. Urung mesti mengucapkan kata-kata qosam. Tapi di Banser syahadat kata-kata qosam. Jadi Banser percaya bahwa sumpah itu nas Allah. Orang sembarangan tadi Banser, gitu loh, Pak. Nah, di dalam Nawa Prastya Banser, sembilan janji Banser, diantaranya bersama-sama aparat negara, elemen negara untuk menjaga stabilitas keamanan negara Republik Indonesia. Jadi Banser ngepam nang gereja, Banser ngepam nang candi itu rekomendasi nih saka Polri, Pak. Ora nang kono ki tawa-tawa. Pak, ngesuk arep nganu apa? Waisak apa? Mbok aku sing ngepam, aja ngasi, Pak. Jadi Banser di sana itu ngepam itu hanya menjaga keamanan. Sing ibadah yang ibadah, Pak. Kono Banser nang jaba, Pak. Mangsane salat Banser tetep salat. Mbok wong Hindu meng nyong mong nyong mong nyong ngene tetep Banser la ilaha illallah. La ilaha ngono, Pak, ora yo milu monyong-monyong, Pak, gitu loh, Pak. Kristen wis teng dung reng Banser tetep zikir la ilaha illallah. Emangnya Banser nang kono jaga kok yo milu milu nang jero ya enggak. Jadi ada ring, tiga ring misalnya. Misalnya diutus, didawuhi karo kepolisian. Nanti Banser tiga ring. Ring satu nanti protokoler Banser. Ring dua pasukan khusus. Nah, mau tadi urung tak kayak namanya Patsus. Pasukan khusus. Wah, kowe sing tilas preman-preman sing ora ngerti agama pertama ning dadi Banser. Lah, kuwi mlebune nang nggone Patsus. Pasukan khusus. Di Magelang kita punya dua kompi pasukan khusus, Pak. Hai, mangkat, ya mangkat, Pak, ora peduli. Nek sing liyane Patsus ya ora gelem ngono kuwi, Pak. Nek Patsus ya sudah. Wong mone iki ya tamatang-tamatang wong ora genah kuwi. Sehingga dididik karo kiai, sing penting aku iki dadi Banser, ben nek aku mati ana sing nyolati kok, ngono pikirane ngeten. Jadi di tempat saya pun nek Banser sing meninggal dunia itu semua dari GP Ansor dan Banser itu mesti Quranan, mesti khatam Quran dari 1 hari sampai ke 7 hari. Itu wajib hukumnya nang Kajurang, Pak. Jadi wong sing dadi Banser ki bejane setengah mati. Wong preman eplek-eplek ora ngerti agama basan mati sing takziah kiai kiai. Quranan saka awal sampai akhir. Itulah dadi Banser. Nek ora dadi Banser ra mungkin ngeten niku, Pak. Kan ngono lah. Preman mati ya kok mati ya. Heeh, kapan? Alah ya sepanjang takdire ya. Ngono sih. Tiba-tiba ya Allah, bocah kae kok elek. Biyen preman. Alhamdulillah saiki dadi Banser njuk iso bekti karo wong tuwa, karo bojone ya njuk apik. Kok saiki di Dipundhut karo Sing Kuwasa. Muga-muga husnul khatimah. Kan ngono dongane mesti. Jadi ada doa di luar kelakuane dhewek, Pak. Ini tadi Banser, karena tadi saya sampaikan ada nilai plus kalau menjadi Banser. Wis elek, elek terus dadi Banser, mati misalnya ngono. Alah ya Allah, wong kae ki mbiyen ora ngerti agama, Pak, kon salat apa meneh, karo bojo ya galake setengah mati. Alhamdulillah ke dadi Banser 3 dina, ke arah apik kok dipundhut Sing Kuwasa. Ya muga-muga husnul khotimah. Nah, dadi Banser ki apik pungkasane. Kan ngeten. Jadi Banser ngepam nang ndi itu rekomendasi, Pak. Enggak iso Banser tawa tawa. Delale kok ana leak barang, Pak, kok dipam Banser. Bisa. Untuk menjaga keamanan. Itu tetap kita koordinasi dengan kepolisian yang bertanggung jawab dengan kestabilitas keamanan negara. Pak Polisi, kula oleh rekomendasi ngeten-ngeten kon ngepam teng mriku nika. Polisi siap kita dampingi. Jadi kita tetap di sana itu atas dasar rekomendasi. Ora tawa tawa kecuali kegiatan NU dan Banomnya. Misalnya salam kanci kok pengajian Banser dikon ora dikon Banser kudu ngepam. Mosok Banser kok kiai ini, dan itu termasuk kewajiban Banser di antara membackup, menjaga stabilitas keamanan kegiatan Nahdlatul Ulama dan Banomnya. Hanya memberitahu kepada komandan laporan. Jadi Banser itu nek ngepam ini laporan takon Satkoryon ini. Jadi Kasatkoryon itu di situ ada Kasetma, kepala satuan markas itu yang urusane dengan absen, metu, masuke pasukan. Itu terdeteksi, Pak. By name, by foto, Pak. Ora iso Banser tugas sak karepe dhewek, nggak bisa, terpantau, Pak. Nek meneng-meneng dengan lapor ke ringon aku karo Densus, enteki kok komandane. Ngono, Pak. Karena kita harus menjaga organisasi. Nah, itulah. Jadi Banser ki ngono kuwi, Pak. Jadi Banser ki yo muni apik-apik banget ora iso, Pak. Kan biji Banser kok apik banget ya ora, Pak. Banser kuwi disiplin melaksanakan tugas. Nek apik urung, Pak. Hake delok kae nek ya apik nang kae sing nang foto kae. Delok Banser-banser kene to ngendi? Bandung ya banyak, Pak, yang Banser-banser sing kayak lucu-lucu misalnya ngono lho, Pak. Ini Banser kaya ngono kuwi bocah elek kayak kepengin apik. Nek arak pinter organisasi nanggone GP Ansor, pinter dalil nang Rijalul Ansor, kan ngoten. Jadi ora iso gebyah-uyah memandang organisasi Banser. Bisa diterima? Monggo nek ajeng takon tak wehi. Anu, Pak, men jadi pidatoe kula niku men ana mangfaate. Nanti pas jenengan anu ya ora ngerti padha wae, Pak. Takon kena monggo. Silakan. Ya, monggo. Ngadeg, Pak. Nah. Seragam dengan topi. Sama, Pak. Hah? Maksudnya? Ya. Bisa, Pak. Jadi kalau dengan sudah menjadi Banser, itu seragam itu ada dua. Ada PDL, ada PDH. Nah, ini namanya PDH. Pakaian dinas harian. Nah, mriki arak rapat. Jadi ngepam barang ya mesti. Arak kondisi ruangan misalnya, itu makainya PDH. Nah, kalau di lapangan namanya PDL, doreng seperti ini, Pak. Nah, doreng seperti ini. Ini PDL. Ya, PDL ada dua, PDL 1 dan PDL 2. PDL 1 seperti itu, tapi panjang. Nah, PDL 2 seperti ini dureng. Tuh. Jadi kalau baret itu bisa dipakai di dalam PDL 1 dan 2. Nek ngono kuwi ora mungkin nggo baret, Pak. Kuwi ana kupluke, Pak, jane kuwi satkoryone wis tuku apa urung. Jadi nek nggo kaos ya nggawa topi. Nah, inilah. Jadi dengan nek urung dadi banser, nggo seragam banser boleh, boleh. Tapi tidak boleh memakai atribut yang namanya wing diklatsar. Anak ring cukup ya mati-matian tenan, Pak. Wing diklatsar seperti itu, Pak. Itu seperti kemudian ini kan ngadeg, Pak. Wing diklatsar. Nah, itu. Nah, itu berarti, nah, dan yang satu itu adalah wing bal diklatsus balantas. Berarti dengan nek wis duwe kaya kono kuwi berarti sudah lulusan pendidikan latihan khusus banser lalu lintas. Ngaten. Bisa dimengerti? Ya, jadi ora nggo pakaian ora sak-sake, Pak. Nah, wing diklatsar ngene iki yang enggak boleh. Dengan nek kok nggo nganu kok ora diklat, takoni Kartika apa piro? Karena ada sandinya di dalam banser, Pak. Jadi semua banser ada sandinya. Ora iso ngapusi banser. Dipropos banser kapal sandi, Pak. Kuwi banser palsu karo banser tenanan. Ngono sing ngerti, Pak. Nah, jadi nek ora nggo wing ini ora apa-apa, kan Ansor sing seneng dadi banser. Ngono wae. Niat khidmah karo kiai. Enak banget toh. Nek seragam lengkap dengan wing banser itu harus lewat pendidikan latihan dasar banser. Nah, kepenak. Karena banser itu ada dua, Pak. Ada dua tujuan. Pertama mengelola organisasi, kedua dakwah. Nah, niatnya kula dakwah ngeten iki. Jadi kula ora nyeneni, Pak. Kalem, menengang. Karena guyang-guyu. Kalau nek rapat banser takoni nu Satkoryon. Ra ono wani ngingetake, Pak. Kenapa? Samar tak utangi duwite. Nah, ora wani ngingetake komendane rapat. Karena memang di aturan rapat banser itu enggak boleh ada yang menguasai ruangan dalam personal. Itu aturan, ra ono banser eyel-eyelan. Silakan rapat kepada Kasetma. Ini rapat sudah selesai. Gini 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 gini, Kasetma, mohon petunjuk. Komandan muni gini gini, wes siap, ora ono banser. Mohon petunjuk dan aku ora setuju, ah. Keluar. Ngono mesti. Propos banting guang ngono mesti, Pak. Di rapat banser ngono, beda karo rapat Ansor. Kayak barang. Nah, tetap di rapat banser ngeten niku, Pak. Duduk siap gerak, istirahat, duduk istirahat, ngolap lebare yo, bar rapat ya tetep laporan, tetep duduk siap gerak, istirahat, kayak bubar kan gitu lah. Jadi ora kaya Ansor kumpulan grup, wedangan, krokok ora ono, Pak. Nek nang kene oleh urung dadi banser ngaten. Ada lagi? Ya. Oke. Terima kasih. Banser berbenturan dengan ormas lain. Itu bisa dan bisa saja, Pak. Banyak banser yang benturan dengan ormas lain. Tadi saya sampaikan, banser adalah sistem komando. Nek jangan melaksanakan tugas sesuai dengan komando, benturan orang dengan ormas lain itu sudah urusannya komandan, Pak. Gitu loh, Pak. Jadi kita punya LBH, jangan tadi banser bermasalah misalnya. Nanti sing ngurusi LBH orang bayar, orang semang bayar ngebon LBH, ngono ya ora, Pak. Urusannya organisasi, Pak. Tekak ngendi organisasi, gitu loh, Pak. Kejaba dengan personal, ngono kon tugas orang mangkat pamenang pabrik dengan melayu nang Bandungan, seragame kayak dinggo, mongko nang ngone tugas nang pabrik kuwi ana absene sesuai dengan tugas dari Satkoryon atau Satkorcap, tugas pengamanan di pabrik kok bangsere mlayu nang Bandungan malah main kecekel polisi misalnya ngono lho, apa gelut karo FPI misalnya ngono, kuwi. Keliru karena dia tidak manut komando. Jadi kalau manut komando mesti di backup oleh organisasi. Monggo, yang lain bisa diterima? Jadi Banser ki manut komando, ning ora ring apa-apa ora gelem mangkat ki karena nunggu komando. Nek komandane jangan, ngono jangan. Karena di komandan itu ada Densus 99. Jadi saurunge aku ngomong wis dibujuki, wis diwehi ngerti laporan kalau Densus 99. Jangan, dan kalau kesana nanti terjebak. Kalau tujuannya gini gini gini. Mau nek dengan Banser arep ngantem jebak tak difoto arep diviralkan kan. Oh, saya ngomong Densus, jadi aku yang ngomong jangan. Oh no, Pak. Gitu. Bisa diterima? Ya, silakan yang lain. Apa ngono kira-kira Banser ya? Oh, Banser kudu bojone kiai gitu. Monggo monggo. Wah, itu nanti di dalam di klaster Banser saja. Nah, itu ya. Jadi lambang Banser nang ono ana lambang, ini ana payung kaya kene. Iki ana nang kene kaya kene. Iki kabeh, Pak. Nanti akan diterangkan di dalam pendidikan latihan dasar. Terus ora kena Banser ngimbu-imbui tengah-tengah kudune gambar kuwi peso komando digambar pusaka, ngono ora kena. Apa gaya gambar sloret ngono ya ora kena, Pak. Itu sudah ada anu itu tulisan. Tulisan kuwi nang Banser ngono kuwi. Jadi nahnu ansarullah ya ana. Itu dari sayap ababil dan sebagainya. Itu ada artinya semua, Pak. Ya, yang lain? Ya. Merekrut Banser di luar Oh gitu, Pak ya. Jadi tadi sudah sampaikan yang namanya Ansor itu pemuda Nahdlatul Ulama. Jadi itu anggota Ansor ke pemuda sing melaksanakan ajaran akidah ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Anggota Ansor. Cah nom-nom cok nglakoni tahlil manakib, ziarah dan sebagainya, itu namanya anggota Ansor. Ada anggota aktif dan anggota pasif. Nah, menjadi anggota Ansor di situ ada pendidikan pengkaderan namanya PKD pertama. Nah, pendidikan kader dasar. Kowe dadi pengurus Ansor. Nah, ora dadi pengurus ya ora kudu PKD, Pak, gitu lah. Jadi pengurus gua harus tamatang PKD gitu. Nah, Banser adalah anggota Ansor yang lulus pendidikan latihan dasar. Nah, makanya jenengan iki nek wis ngeten iki dibimbing nanggon keansoran, Pak. Men ngerti syarat rukune khidmah ki kaya ngopo, ki ngerti Ansor. Nah, didik men ngerti pengajian dan sebagainya. Nah, lebar kuwi dilokke pendidikan latihan dasar. Gitu loh, Pak. Bisa diterima? Oleh wong niate dakwah kok. Lah nek Banser ku kudune Ansor dhisik sebagai anggota Ansor maksudnya. Nah, tapi di hasil Rakerwil Jawa Tengah itu kemarin yang kami diklat di Kaliangkrik itu adalah syarat menjadi Banser itu adalah anggota Ansor yang lulus PKD. Itu hasil Rakorwil Jawa Tengah. Nah, zaman aku ya ora ono, Pak. Wong itu bukan pendidikane Banser, gitu loh. Tapi itu mungkin dan dari Pemegang organisasi kita ini berharap bahwa Banser itu Ansor dulu, gitu aja. Tapi besok saya insya Allah bar Lebaran arak gawe diklatsar Banser sing tanpa PKD kuwi iso milu kabeh, Pak. Nah, tak gawe kok, terserah kok. Karena itu memang hasil rakorwil itu bukan PDP RT. Jadi di situ ada PDP RT induknya itu hasil kongres GP Ansor. Ejawantahe PDPRT di situ ono PO, peraturan organisasi Ansor dewek, Banser dewek, Rijalul Ansor dewek. Nah, pelaksanaan ejawantahe ku ana jenenge hasil rakor saka rakornas sampai rakorcab ada. Wah, iki nek Magelang dikaya Sumatera ora bisa, misalnya ngono lho. Sing Sumatera dikaya Wonosobo ya ora bisa, misalnya ngono kuwi jane rapat koordinasi. Itu mengaplikasikan aturan organisasi dari PDPRT dan PO. Nah, itu lho, bisa dimengerti? Terus sing kepenak wae, Pak. Ya, yuk yang lain monggo. Sing angil-angil lek ora iso mengke tak takon karo Ansor. Ansor iso men takon karo NU, kan ngoten. Monggo. Kasegma itu apa dan mungkin sinergi antara Kasatkortel sama Kasatkortel? Ya, oke. Jadi Kasat Koryon itu kepala satuan rayon. Kepala satuan koordinasi rayon, di Kasat Koryon. Itu berkedudukan di kecamatan. Nah, kayak sahabat ini Kasat Koryonnya, ya. Jadi Kasat Koryon itu kedudukannya menjadi wakil satu ketua PAC GP Ansor di tingkatannya. Jadi nek Kasat Koryon ngono kuwi mesti wakil ketua GP Ansor. Nah, di dalam Kasat Koryon itu ada beberapa, nanti urusannya sahabat Sidik nanti Kasetma. Wono-wono Pak, ono Kasetma, ono Roren Diklat, ono nek kaya pas diklatsarke ono Sekolat, sistem komando latihan. Nang ono werna-werna. Wah, niku bawahane Kasat Koryon. Gitu lho, Pak. Ono Kanit nek di unit, nek di cabang ono Kasatsus. Nah, itu nanti nek itu administrasi kuwi urusane Kasetma. Nek aku nerangke lucu. Bayarane padha tak tebas dhewe kan itu lah. Urusane sing kira-kira teknis nek kalih komandan kuwi. Nek Kasetma urusane tentang keorganisasian. Nah, tata kelola organisasi itu adalah Kasetma. Lah, Kasetma itu kedudukannya menjadi sekretaris satu di GP Ansor. Jadi Ansor karo Banser ku ora iso pisah. Gitu loh, Pak. Bisa dimengerti? Ning ora kena ketua Ansor perintah karo anggota Banser. Ngono. Jadi ketua Ansor ke perintahe koordinasine karo komendane Banser pada tingkatnya. Nek pojok dhuwur ya ke GP Ansor pusat dengan Satkornas, GP Ansor wilayah dengan Satkorwil, GP Ansor cabang dengan Satkorcab, GP Ansor anak cabang dengan Satkoryon, GP Ansor ranting dengan Satkorkel. Itu koordinasinya. Tapi komando itu langsung saka Satkornas sampai Satkorkel. Bisa dimengerti? Ini setiap oleh komando teko Satkornas harus dan wajib. Satuan Koordinasi Cabang Wilayah dan Kelurahan berkoordinasi dengan Ketua Ansor. Ora kena Ketua Ansor kok plirak-plirik karo komendane Banser. Banser mlaku dhewek niku ya ora kena. Jadi jenengan ngenjing nek ngepam misalnya kok ana kegiatan sing diikutkan, Pak, ya, niate khidmah. Ning jenengan belum banser. Gitu nggih. Caban, calon banser. Itu bisa, yang penting atribut jangan ngasih menyalahi daripada kok kecekel perupus tanggung jawab Kasat Koryon. Bisa dimengerti? Bisa diikutkan wong niate khidmah. Monggo nak milu diklat ya memang ana wektune dhewek, ora amban dina diklat. Saya 4 tahun, berarti saya 8 tahun menjadi Kasat Koryon ke ison diklat saka Nawa 19 sampai Nawa 28. Pernah Kasat Korsap yang dua periode sebelum saya tidak bisa mendiklat sama sekali. Angel, Pak. Karena dadi komandan Banser kuwi kudune dadi komandan sing tegas, disiplin, kudu wani gelute barang. Ah, sing urusane karo pasukan kok. Latar belakang saya adalah guru besar aliran Buana. Dengan teng pundi nang Sumatera, nang Kalimantan, pencak silat sing beliau Buana itu di bawah saya. Guru besarnya saya. Nek kemudian Banser wani gelute ngatur bocah preman-preman ngene ya kepiye? Jembeweki, Pak. Karena kita urusane karo komando. Tapi komandan Banser ya iso kudu dadi wong tuwa. Sing kabeh Banser kuwi dadi anak. Ora iso dibedak-bedakke. Ana salahe anak, wong tua kudu ngandani. Siji karo sijine dikandani men akur. Ana apa-apa wong tua kudu wani tanggung jawab. Diwai politik praktis. Dadi komandan Banser kok rono rene kok arep luru duit pilkada apa pilbup. Kowe jenenge komandan Banser kudu dadi wong tuwa. Komandan Banser kudu dadi wong tuwa. Nek cara dene dhewe oleh panganan ki asine kaya kene, anake nyonge tak wae wis mampu mangan apa urung. Pangan dhisik, mati-mati wong tuwane. Ngono. Ning kapan dadi kanca sing iso dadi sharing karo sepadha-padha men keduga. Kadang-kadang lah. Dadi komandan Banser yo kapan dadi komandan sing disiplin, ning kapan dadi wong tua, kapan dadi kanca. Ora yo kami komandan neng hawane ora do endan jengkel. Engko diperintahi ora dilakoni jengkel. Masalahnya dheweke kami komandan. Nek dheweke iso dadi wong tuwa, oh kae bocah kae kok tak kon ora gelem, ana apa? Tak pelajarane. Oh, jebule memang ekonomi ini tipis. Ya wis Kang, wong tuwa kowe ngepamo. Ngomah tak tinggalane. Kowe jenenge wong tuwa, Pak. Ora yo, ora gelem ngepamo apa karepe? Ditindes dengan sistem organisasi. Kowe jenenge komandan goblok. Ning iso dadi kanca. Aku iku Satkorcab, Pak. Aku gambare celeng nang mobile. Duneke iki celenge liwat santai, Pak, karena kanca. Aku duwe filosofi tersendiri. Bukan celeng yang dimaksud itu binatang yang dinajiske karo Gusti Allah. Itu gambar, itu filosofi. Nek aku sering ora, Pak. Itu konco biasa ketemu ya ketemu, nek ana cewek ya mesti ajak komen dan ana barang anyar. Insyaallah, insyaallah. Ah, karang konco. Kan ngoten nang. Dadi kepenak mawon, Pak. Kapan dadi wong sing disiplin, kudu keras, kudu tegas, ning kapan dadi kanca sing gelem jeki guyon, jeki clelekan, ning kapan dadi wong tua sing kudu tanggung jawab. Dadi iso mancala putra, mancala putri. Kadang-kadang lah. Iso rono rene komandan Banser, ora kami komandaneng. Sing kami komandaneng sing gelem ya sapa? Wong organisasi ora dibayar kok dikon kaya tentara. Nek tentara kan dibayar. Nek niate beda ya aja gelem to. Diarahke nang satu politik. Eling-eling bahwa NU dan Banomnya itu adalah organisasi keagamaan kemasyarakatan. Di Ansor itu adalah organisasi kepemudaan. Jadi OKP bukan Orsospol. Eling-eling Banser ke P3 oleh, PDI oleh, Golkar oleh, karena kata lang. Boleh di mana-mana tapi jangan kemana-mana. Tapi aja melu partai-partai sing nglawan karo kiai. Nah, jangan mudeng dhewek. Ana partai kok ngenyek karo kiai, nglawan karo kiai, Banser ra kena melu. Karena kita sebagai penjaga akidah ahli sunnah wal jamaah. Bisa dimengerti? Digawe kepenak mawon. Apa meneh? Wis bengi kira-kira. Ana session lagi. Nggak ada? Nah, mungkin nggak ada. Kira-kira itu tadi yang bisa saya sampaikan tentang kebanseran. Jadi Banser itu memang organisasi, salah satu organisasi kepemudaan yang taat pada aturan. Nek liyane Banser ra ono, Pak. Banser ke tahun piro tekak yahene. NU ke tahun 1912, 1926 sampai sekarang. Satu abad, 100 tahun NU. Itu bukan elek, bukan hilang, tapi malah mengremboko. Banser yang ngremboko, tambah, tambah, tambah. Dengan wis dadi diklat, Pak. Wis diklat Banser nang kene wis iso sumpah nawa prastya Banser. Yakin, Pak, ra ono Banser pengkhianat. Nyong tak ndelok ndi ana Banser pengkhianat, Pak. Tapi nek diliyane Banser di organisasi NU banyak. Tapi nek Banser yakin, saya tuh komandan Banser suwe, Pak. Ora ana Banser pengkhianat. Ngono nek ora mangkat kering ora nyandak tenang wektune, Pak. Ndalai ana Banser sing disiplin kuat ning bojone galak iki Banser iki komandan Banser kabupaten. Kula wingi dadi dobel dadi Wakan Densus 99 Jawa Tengah. Kula mbiyen pertama 19 tahun 92, 96, 96, 97 itu saya dari Bansus, Banser khusus pengawal PBNU. Sentak bojone ndrodok, Pak. Ditanggep apa? Iya. Nanti Mas. Ilang ngelmune. Itulah Banser juga manusia. Makanya jadi Banser memang harus belajar dan belajar. Men ora diisin-isin wong. Banser ki nek diisin-isin wong masahe Banser ora berilmu. Ana Banser ngepamleak, dhewean, klangkleng, Banser pecical-pecicil. Ha wong sengit kok ora oleh. Wong dhewek ya kelakuane nyengiti. Ya sengit ya wajar, ora nrimo ajak kancane, ngono. Banser enggak seperti itu, Pak. Banser adalah organisasi yang disiplin. Apabila kamu melaksanakan tugas sesuai dengan protap, nanti kamu tetap bertanggung jawab dengan organisasi dan organisasi akan mempertanggungjawabkan kamu di hadapan hukum. Tapi kalau kamu itu tidak sesuai dengan protap, itu urusan personal. Banser semut klangkrang upamane. Semut klangkrang ora diganggu no, etel wae kan delok saka ngisor ora ana semut klangkrang ngantup, ora kaya tawon, Pak. Karena ngono wah, klangkrang yang meneng wae. Gajal dinduk ngono. Walah, nyokot siji nyokot kabeh. Mau tujuane nyokot ya ora mesti ring arak ngopo kuwi, yang penting kancane nyokot milu nyokot. Ora ketu lebare getun. Nah, iya ngono kuwi, Pak. Itulah Banser. Ning akan dikelola dan dilindungi dengan aturan-aturan yang tegas dan ketat itu di Banser. Tenan, Pak. Aku ndelok organisasi liya ora kaya Banser, Pak. Udut sak karepe dhewek. Banser ku udut oleh, Pak. Memang NU ku ya. Udut. Nah, ning kok dadi Banser, udut ana aturane. Mangan ana aturane, ora sak-sake. Ngepam ana aturane. Itulah di Banser. Liyane lah ora, Pak, sak karepe dhewek. Ngesuk dadi organisasi iki, ngesuk ngalih iki, ngesuk ngalih iki. Nek Banser ana sing Banser nang PKB, ana sing nang P3, ana nang PDI, tapi kapan kumpul dadi Banser itu tidak ngomong ke partai. Itulah Banser. Mungkin saja yang bisa saya sampaikan, apabila ada kesalahan mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Semoga sahabat-sahabat semuanya untuk khidmah karo Ansor, niatono khidmah derek karo kiai. Siap? Muga-muga tak dongake sak cepete. Wong kula insyaallah 2003 sudah selesai. Nek kula dadi komandan tak celokne kae ngendi kene, ngendi? Bandungan culke rene kabeh. Tak tanpa syarat. Insya Allah gitu. Dari saya, apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebanyaknya. Wallahu muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.